Sewu penemban lajeng nyuwun prisa. Hah, takon apa? Sampeyan mau ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Niki nyocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karangkadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapaku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Ngono ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya kowe. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Nek medun tenan Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kami tuane Karangkadempel. Asing do ngakoni. Loh, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karangkadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keweke sabune garing barang ora dibilasi. Banyune entek lagi sabunan nih. Mulai muncul tak anduki. Piye to lepes meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalange aku mergo kowe ngrasani Karangkadempel. Aja pisan-pisan ngrasani Karangkadempel. Nek kowe ngrasani Karangkadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa. Ah. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur secangkah. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi kaya panas wae jajalan sultane bawah. Nek ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecapi aku. Kowe ngecapo. Ora bakal dadi karo sak. Mati Begawan Durna musuh Bagong luwung ora urip ning alam bacamu. Kekukek sadulita mel kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon
Lah kok kerawuhan Priyagung mboten mangling menika pepundhen kula para Pandhawa Den sinuwun Kuntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa tiba padha-padha Kakang mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Kuntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Semar hiyo slamet tekaku ora nemu lan sewiji apa aku ngaturake basa aku katura Dipol Semar Badranaya kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturna sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Nggih kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana Nala Gareng. Lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datraya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Yo Nala Gareng ku ya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Yo Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara kula sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Yo Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Janaka Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Yo Panakawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para Priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala waton wonten dasar kalepatan kula upami ora wipun ndika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar lelabuhan apa sing pun kula lakoni Den keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar kula wonten dawuh
aja kaduk ati kajron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning Kunta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa nalika semana tumuli aku rembugan lawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara wong dene gumana ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel nuwun sewu kabar napa lho Den kula kok mboten ngertos malahe sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel pawarta saindenging jagat wis padha prisa bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa munggo apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau muga kepareng ana ambabarana marang Punta sakadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu upama Kakang Nayantaka bakal paring pemarah Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau Kyai Semar Kyai Nayantaka blegek-gugek sadulita mel mboten kanthi kanyana-nyana jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmita kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar syukur ndara syukur niku tegese sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin lah niki lho niki sing kula senengi enten mriki niki racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok batin ora tau digunakake lha enten wonten niku kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru keseluruh marga sing boten sakmestinipun mula Bro jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun amargi menapa menawi boten ginakaken paningal batos badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun iya Kyai Semar sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye niki mung rasa prihatin kula kok Den raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah iya Kyai Semar ning nuwun sewu beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Goro langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Pardin negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata raharja kawulane padha tentrem kawulane padha ayem boten suk-sukan pikire boten suk-sukan atine kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate
Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gegayuh, pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ongso lan sapiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono, malah aku ngaturake panuwun Kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun ngatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kiai Semar. Wasipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumenenata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Warah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten 9 cacahipun. Ana 9 Kyai nggih. 1 wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, anatepana berbudi bawa laksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya Kiai Semar. Angka 8 junjunganing ratu mulih sageta jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja, kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku
sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggali para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput. Merga brana picis niku iso ngajeni suwijining wong. Iso Ndara, saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning mati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan sing tilik karo sing layat pun niku tok. Iya mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku tau dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni. Nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arep nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas, boten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek dong ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya Reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya, Gong. Lah. Kok ora piye to? Aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangku ngisra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Ane Semar ki mandi omongane kowe ora kowe sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup wae lah. Ora arep tak gagas.
Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesti nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam ki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhane ngeyel, jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu. Jungkel tenan bocahe. Nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek lek kere iki. Ora usah nganggo kodam wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten saged dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya meng aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong rena-rena Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caidan. Syukur kowe krungu wong ora. Ha ketake kaya ketap-ketipmu nek ngantuk barang. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu, Ndara Nekulasedewa ya kendelan. Wah, jan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran, perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya memek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nameng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe kowe coba. Mbok yo nganggo kompak, jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki ku ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo Sinuwun Prabu Darmakusuma wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi-uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upama ana syarat sranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semaryo, yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ing bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Kamel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima. Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Gondhok lekuduk suwaru gembol Semarante awela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kaliyan sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingin prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penembahan Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penembahan. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penembahan. Oh inggih. Kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penembahan. Oh nggih syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun boten kirang prayogi.
Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami minggir anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya li ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa mremban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa mremban. Tak tampa pangestune bapakmu saka lima tampan ana ya Janaka. Kula pundhingga jimat paripin dayan ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampinggir dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Oh, aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Rakyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Bekti kula katur penemban. Oh, Petruk tak tampa pangestuku tampan ana ya Panakawan. Kula pun dinggo jimat. Rakyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Oh iya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni. Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna munjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampeyan nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawan ing ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit ning kula campur lemah. Wus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Najan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karang Kadempel mau yekti menjumbuhake pekabaran ing Subana Mbok bakal sinambi wara. Pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani wae piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek wis didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nai plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa, membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel kan. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh,
kuwi wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming Ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam wonten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku suwanu ning Karangkadempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku suwanu ning Karangkadempel. Wigatine ora ana lho cobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering tamong, kowe iki jejering titah ingkang nyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparengake ning Karangkadempel, ning dikeparengake ana ing negara Ngastina. Kula pratakon ning Karangkadempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapten negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojak supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karangkadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyanapati Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya, kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun napa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya nguyai segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karangkadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite? Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu.
niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten? Kula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, ndoro kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak rampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin, Ndara. Lole somo nante dawela. Kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cecok kowe yen to ngiwake marang para Sata Kurawa, mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Nek mlebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan. Yen Pandhawa mbok mban cindhe, yen Kurawa mbok mban ciladan. Ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake ratine Begawan Durna. Mangke riyen kula nyereke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwa. Sing iseni Begawan Durna, kaiseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono ora nyerek-nyereke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidra, ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murub atine. Gampang murub penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susuk. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sawijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wewatake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangu gawe ngawur. Sing marai Kurawa elek kudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mengke ndak. Kula rumangsa ki jenan ora ndek kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyala karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Unta sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Monggo Semar.
Mesti aku diweling dening anak Prabu Duryudana. Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut kaya wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal laruta paripaksa. Lah nak tenan to. Kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe mangkat apa? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Nek mlebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi alus regane atiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surah, Gong. Edian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh, goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne mulai goblok to. Goblok, ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwedhang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngopo sih? Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ora aku masuk angin Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme kowe. Wah. Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelang. Sapa itu yang muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli kok? Asli. Nesu aku. Yen sewu penemban lajeng nyuwun prisa. Heeh, wan takon apa? Sampeyan mau ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nyocoke omongane Petro. Daripada kula wis kebacut nesu, kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong.
Andel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi utah getihku, Pak. Karangkajembel ki bumi kelahiranku. Karangkajembel ki bumi utah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, seduma bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Ngono ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Oh, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karangkajembel. Ngono? Aja nganti ngatutke Karangkajembel. Semar kuwi kami tuane Karangkajembel. Asing do ngakoni. Loh, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karangkajembel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkajembel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, amen kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keweke sabune garing barang ora dibilasi. Ah banyune entek lagi sabunane. Mulai muncul tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Bagawan Durna. Mepalange aku mergo kowe ngrasani Karangkajembel. Aja bisa-bisa ngrasani Karangkajembel. Nek kowe ngrasani Karangkajembel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, jajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Ngeleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Ah. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur secangkah. Nek mungsuh Bagawan Durna ngendi papane wong neter kanthi kaya panas wae jajaran sultane bawah. Nek ngono Bagong sing palangi niate Bagawan Durna. Ayo, kowe ngecapi aku lho. Kowe ngecap ora bakal dadi karo cah. Ati Bagawan Durna musuh Bagong luwung ora urip karo padamu. Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dorowerku Doro kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Ora jar tak kandhani ora sawang sulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah musuh Kurawa.
aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ya. Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget ya. Sek idune muncrat-muncrat. Nang rayu asondol nganggo. Niki mbiyen niku kulino bal-balan soalnya iki heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe lorak-lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maksudsu Wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna. Mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. oke. Gong, sadar Gong, Cerewet menengo. wis ben tak niati kabeh. Niate pancen ada mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti apa yang ngono ta? Blusuk nang kalen biyen ndak cilik kok. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Ake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelek. Oh. Terus semangat nih. Oke. Semangat. Rumangsane wajane. Aku lho takon. Terus sampean tak kandhane nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati. Banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. oh tenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambani percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tebrasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Hah? Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengin ndlomproke sampeyan teng juranging pepati. Ning mergo sampeyan percaya ora ketekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan dipateni karo wong Astina, srana dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna, sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo
karo Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara samane entuk tirta pawitra mahaning suci ngelmu kasampurnan manjing suruping pati sastra cetha paripurning wangsit Edian Bagong kok kaya ngono lho S2 waduh tak cerdas e padake nyepelake niku kabeh mergo sampean percaya ora kok Durna sing duduhi kok seprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduke Durna salah bong pahit dhuwur ngambung ngisor gejek oh tante ngawur mulia saiki mulia apa kabeh labuhane Durna mboten ora Durna iki ora duwe ngelmu kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu ning Durna niku gurune wong perang nika gurune wong perang tok ora ana kawruh napa-napa nek sampeyan mulang perang Durna kula lagi percaya nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna itu bohong besar dene sampean durung percaya lan masih sangsi dengan kata-kata Bagong silakan naik ke Mahkamah Konstitusi wis rampung ya Gong wis kok wis muni ana iki yo ngerti sapa-sapa iki apa iki Vespa iki Vespa ndasmu kuwi ora nesu kaya Vespa tenan iki kaya plentronge iki kaya ngarep kae bemper ngarep iki sedele nang kene busine ngupil ora nek ngupil tak resikane ora tak totok ndunmu busi wis ra kanggo gawe disetater ra tau katakono wis iki sing ngomong dadi sampeyan aja banget golek sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine apa ora ana sesuk ora urung sampeyan iki mungsuh bapakmu dhewe mungsuh Begawan Durna monggo sampeyan tresna karo Begawan Durna sok Bratayuda sampeyan bakal dipateni karo Durna kok ora kaya bengi iki to cerdas men to cah iki ya kala-kala ren kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong adol Bagong lakon kok jaluke mung Bagong metu sore mbak aku lagi dadi rol tahun iki ya ora apa-apa ya wis ben pun man gagas nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah manutuh Bagong kabeh niku bener dan fakta dengan apa jenenge ora ngerti sarep omong ke apa jenenge apa jenenge sprinter kuwi Vespa apa jenenge fakta dan kabulasi nyetrum blasmu iki kok kabulasi nggo montor kok kabulasi wis ngono wae pikiran nek dikira omongane Bagong salah Bagong nun aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong nah iki piye mbok ngene iki Bagong aku suwunke pangapura Bagong ayo derekno aku tuku sikat gigi wis tau dijawab wis aku perang Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang ora tau nesu mung blonjo anggere ana Indomaret mandeg sing ngrasake jundi Bagong tak icipi sik niki terus dibandemke aku wis tok cokot nggih ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun iya Bagong ngaturke panuwun tanpa kepindhan Werkudara nggih ana tetembungan bathuk bolo isi madu ya mung kono kawan Bagong
ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman ya aleman. Terus men gagarota. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndoro Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis halus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah kono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Dene ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur anggere wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur jumen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to, ora. Wah ora krasa. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon iki. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau kok wis mantol tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoi padasnya atas banget ya. Jeluk-jeluk bareng jeruk itu terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho ngapura. Elingan to? Elingan. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Ah wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tenguk-tenguk ning nggon kalen garing kuwi. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula ora bingung. Wong bar garing apik-apik kok. Jare kula kemproh. Jebul kecilke dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen. Kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa Bagong? Kurawa disingkirke.
Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa sing kene nggih, Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap Pak, oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula kandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sapejagung catur netra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman Karang Kadempel reksanen nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Mas, ngestaken dawuh.